lagu sing sore mau Boro. Semangat ya kok? Semangat. Iki aku tak ngaturke kanggo kejutan para pamriksa pamirsa. Sing tak dungani putu-putuku loro iki mengko mbok siji ngaturke lagon langgam. Ya langgam sih ya diaturke para pepunden bini sepuh lan para pamriksa pamirsa sarunge. Mbak Gista ngaturke langgam apa sih? Gista ya jenengmu iki? Gitar. Ya kamu yo gitar ngono to? Yo ono asih iki regane wong tuwa. Dadi renane gitar iki mlisik dadi Gista. Wong aku ki nyebut jeneng gitar kok. Sugeng dalu nduk gitar. Nggih apa? Nggih sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu, Mbak. Iki mumpung ketemu karo para pamriksa pamirsa pepunden, mbok menawa mawawan ana sing urung nenggani anggonmu kiprah ana ing jagating seni saiki diaturke mumpung iki wektune mirunggan ora sak kesusu ngaturke langgam apa? Kadung tresno. Langgam kadung Nggih. tresno. Tresno. Pelok apa slendro? Mudeng ora pelok apa slendro? Biasane mawon. Oh biar iki cetha iki bocah sing pinter iki. Ya bener to. Oke, biasane mawon ya. Jadi orang ngarani slendro apa pelok ning biasane mawon. Monggo didinteng Pak Pur. Dibawani ya Kak ya. Nggih. Dibawani. Degek. Degek ngono men spanane los. Aja diri turun degeke busulis nek kon degek ngono wis ora iso. Nek kowe isih iso nek kowe. Ya, ditata alon-alon rasa kesusu. Rina wangi dadi ati. Ya, ngono kuwi alon-alon kepenak.
Matur nuwun. Mugia saged dados langan panglipuring dhateng Trak Brayah saking panjenenganipun almarhum Bapak Karnawi. Ya kaya ngene iki lho. Nek wong gelem ngudi geglaji kanthi temen lan tumemen, muga-muga sing maha kuwasa tansah nyembadani omah anak putu sing do isih tresna marang budaya anggone padha nglakoni iso langgeng, iso lestari lan iso nyakup marang sakliring lelagon kang kudu diobati. Aku yo melu bunah kok yo. Ayo dong kudune aku lan kowe melu bunah. Dadi calone ana generasi-generasi sing kudu neruske marang para-para sing wis do tuwa. Dadi menara mung sing tuwa-tuwa wae, besok dileneh kok generasi muda sing padha tresna marang budaya, kowe tambah ngrembaka satemah engko mligine Purwodadi ora kelangan obor kanggone arep nglestarekake budaya mligine ana ing seni pertunjukan atau seni olah vokal. Ayo yo. Diteruske pomong pertune ijih. Ayo saiki ndro anggun iki dicekel. Ing ngaturke langgam no. Langgamne apa kira-kira? Ngimpi. Kok wis cas semono pijiran ngimpi ya? Ngimpi Krishna. Nggih ngaturke langgam ngimpi. Sasuninga dhateng sanipun para pamriksa pamirsa, bilih menika lare-lare menika sinau wonten ing Sanggar Karawitan Warga Laras wonten ing Bising kalih. Mila ingkang kagungan putra wayah sing remen dhateng olah budaya, olah seni, monggo kasuwun dipun lebetaken wonten ing Sanggar Karawitan Warga Laras. Kowe iki jane sakit krungumu ya. Aku kira wis muni karawitan. Ora jane sing rada slenco iki sapa ya? Menika Nduk Anggun niku kelas sekawan sekolah dasar. Kelas 4 SD. Ayo Nduk, diaturke langgam apa Nduk? Ngimpi.